Langsung dikeduk kuburan niku kali tiyang jaler niki. Terus kedua sampai kepada napa niku, pada jasadnya sang istri. فإذا سراج, ternyata api tadi itu bukan berasal dari api yang membara, bukan, tapi berasal dari lampu yang ada di kuburan. Lampu di dalam dibuka kuburan itu didudah, ternyata sumbernya api itu adalah lampu yang terang benderang di dalam kuburannya. Lah, ternyata teng sandinge lampu niku wau enten bayi enten lare. غلام يضوج, enten lare berangkang. Berangkang muteri ibuke sing sampun terbujur di kuburan ini wau. Anak ini masih hidup, ternyata keluar dari perut ibunya ketika ibunya sudah dikuburkan. Nggih, kelawan rezeki saking Gusti Allah, berhari-hari lare niki menapa hidup di alam kubur, hidup di dalam kuburnya, hidup di dalam kuburan ibunya dengan makan minum rezekinya Gusti Allah. Ya, lek minum ngunjuk susu niku mboten mungkin mendapatkan rezeki, suplai rezeki dari Gusti Allah. Maka ketika dia itu terkejut enten lare sing berangkang, seketika terdengar suara yang berasal dari istrinya yang di kuburan itu. Sanjange إن هذه وديعتك. Iki titipan awakmu. Iki anakmu. Ini adalah anakmu, ini anakmu. Sing kok tinggal nalikane awakmu lunga. Di mana waktu itu awakmu hanya menitipkan anak ini kepada Gusti Allah, tidak menitipkan ibunya. Seumpama zaman sakmono kon awakmu lunga, engkau mengatakan, "Ya Allah, aku titipkan anak yang di dalam kandungan ini dan juga aku titipkan ibunya," maka pasti engkau jumpai ibunya masih hidup. لوجدتها, engkau akan jumpai ibunya masih hidup, masih sehat. Tetapi karena engkau ini doanya hanya untuk anak ini saja, maka kamu berdoa, dilalah waktu itu waktu ijabah, maka dipun ijabah, ya tetap anak sing urip, ibu sing mati. Maka begitu mendengarkan suara sing kados ngoten niku, dipundhut lare niki, dibeto medal teng kuburan, saking dhuwur kuburan, dipun rumat kalian bapak ini, dipun rumat saestu sampai ageng, dan ternyata ketika besar wajahnya anak ini betul-betul mirip dengan bapaknya. Mulai wajahnya, dedege, praupane, sampai suwantene sami kalian bapaknya. Dan ini mengherankan Sayyidina Umar. Maka kita niki dipun anjuraken dados menawi donga, donga sing sak kathah-kathahe mawon, tidak doa terbatas, dan jangan putus asa kali-kali donga. Keranten apa? Keranten kita mboten semerap ijabahanku sing pundi, kita mboten semerap. Suatu ketika enten tiyang donga sedalu-dalu, piyambakipun dipun paringi wasiat saking sunggal wali. Kon lek kepingin dadi wong sugih, kepingin bondomu barokah, di ngarepmu iku ana apa, terus donga nang Gusti Allah. Jalukan apa pikarepmu nang Gusti Allah. Oh, nggih. Terus wangsul piyambakipun. Dilalah wekdal wangsul niki critane berbagai macam versi. Dilalah wekdal wangsul tekan griyane enten kayu, kayu gede. Kayu gede. Lho, ya apa kok mau ono kayu yo omah kuwi? Lajeng terus piyambakipun imut dawuhe wali niku, mungkin itu syarat teko wali. Lek ini aku iso ndonga njaluk nang Gusti Allah untuk merubah apa yang ada di depan saya. Akhirnya piyambakipun sholat hajat terus donga. Sewengi donga, apa dongane? Ya Allah, kula nyuwun kayu iki panjenengan robah dadi emas sakniki iki. Terus donga ngoten niku. Ya Allah, kula nyuwun kayu dados emas, ya Allah. Kula nyuwun kayu iki dados emas. Terus sampai sewengi-wengi. Mulai dari maghrib, isak sampai meh subuh, kok tetep kasih kayu mau mboten rubah dados emas. Putus asa piye? Ya Allah Gusti, pun putus asa piyambakipun. Pun Gusti, lek mboten dados emas, dados besi pun mboten ono apa, Gusti. Pun lek panjenengan. Ngridhoni mboten napa, mboten dados wesi pun mboten napa-napa. Seketika berubah kayu dados wesi sanalika. Dados nalikan putus asa ndungane dados ngoten niku malah dados wesi malah. Nah, umpama tiyang niku ndonga dados emas sampai subuh, ndungane ngoten niku insyaallah dados emas ngoten niku. Mila doa-doanya orang yang beriman, doa-doanya orang yang soleh, doa-doanya sesudah mengamalkan amalan-amalan ubudiyah, niku doa yang aqrab lil ijabah. Mila donga nih mboten asal sembarangan. Doa yang menyeluruh, doa yang napa niku menjangkau semuanya. Mboten namung perkawis tunggal kali mawon, mboten. In mangkin kemali dungane teng perkawis niku sing dijabe perkawis niku. Ini salah satu daripada kisah bilih ketika doa kita itu memang betul-betul diijabahi, kadang-kadang dijabah dengan cara ingkang kados ngoten niku. Nah, tiyang jalan iki dungane ngoten. Ya Allah Gusti, kula nitipaken, kula pasrahaken dhateng panjenengan lare ingkang dikandung niki. Dipun ijabahi kaliyan Gusti Allah dan sesuai dengan takdirnya Gusti Allah, ibu lare niki sedo, anake tasih sugeng. Seumpami donga niku wau dipasrahkan masrahaken ibu lare niki dan anak dalam kandungan, ya terus niku wau la wajadtaha, engkau akan pasti menemui ibunya lare niki. Faqala Umar radhiyallahu lawa asbabika minal ghurabi bil ghurab. Terus saking takjubnya Sayyidina Umar kepada orang ini, anak dan bapak ini, sampai mengatakan, "Kamu berdua betul-betul sangat mirip. Anak ini betul-betul mirip dengan kamu, lebih mirip daripada satu gagak kepada gagak yang lainnya." Nah, kita niki ningali enten manuk gagak tiga kabeh warnane ireng. Kita mesti nggak akan bisa membedakan mana yang satu, mana yang lainnya. Karena kenapa? Karena saking podone. Nek teng mriki pun jarang kita ningali manuk gagak. Sangat jarang. Kula nate teng Sri Lanka, teng napa niku, teng Sri Lanka, ibu kota Sri Lanka. Iku saking kathahe gagak sampai teng hotel niku diampiri manuk gagak pirang-pirang. Kirakan kok ono negara ngoten niku. Terus izin-izin sarapan nang teras, iku moro-moro gagak pirang-pirang nyolong napa niku? Nyolong daging sing badhe kula damel sarapan niku. Nek teng mriki lak kucing ya. Nah, teng kan gagak, terus kucing jarang malah. Sing ngeten gagak, terus manuk napa niku? Bidojali ya. Terus sing kathah ngoten niku tengah teng mburi hotel. Wah, temen. Nah, teng dagang lindure memang kados ngoten niku. Terus semacam nek teng mriki kita niki bingung ngusir kucing nyolong iwak gerih. Nek teng mriku mboten nyolong napa niku? Sing nyolong niku gagak. Berputar-putar teng griya ngoten. Daerah ngoten niku. Terus Sayyidina Umar, "Awakmu ini dengan anakmu dengan kamu sangat-sangat mirip, seperti miripnya burung hitamnya burung gagak." Iki asbab doa. Mungkin cara kita anu nggih, doa yang salah alamat mungkin ngoten. Doa yang tertukar kok pundi. Jenenge tiyang jalu nggih ndongakno sedanten, ya bojone ya anake kabeh didongakno. Lek ndongakno bojone tok, anake mati kalian. Kok ndongakno bojone mati, ngoten niku. Maka mendoakan dengan doa yang menjangkau kesembuhan. Ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku ayyusholliya yen to salat sapa wong, sapa musafir, qabla safari ing dalem sadurunge perjalanan musafir, salat al istikharati ing salat istikharah, kama kaya perkara wasofna kang wis nyifati sapa kita ing salat istikharah fi kitab salat, ing dalam kitab as-salat. Wa waqtal khuruji lan ing dalem waktune metu, yusolli salat sapa musafir li ajli safari krono arai perjalanan. Faqad rawa moko teman-teman wis ngriwayataken sapa Anas, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu, muga-muga ngridani sinten Allah Gusti Allah saking Sayyidina Anas, anna rajulan sesungguhne wong lanang iku ata wis nekani sapa rajul an-nabi Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maqala moko ngendika sapa rajul. Adab yang keempat sebelum kita melakukan perjalanan. Sebelum kita merencanakan suatu perjalanan, langkung rumiyin kita niki salat istikharah. Iku salat istikharah. Niki salat istikharah niku perkawis sing kita lampahi sebagai orang beriman, orang Islam, umat Gusti Nabi Muhammad. Kita niki pun paringi pitedah kalian Gusti Nabi, petunjuk nek kita niki badhe lelampahan sesuatu perkara, badhe nglampahi perkawis-perkawis sing mungguh kita niki perkawisnya besar, maka alangkah saenya sebelum merencanakan itu sholat istikharah rumiyin. Sholat istikharah wekdalipun terserah, dalu nggih kenging sareng kalian sholat tahajud, enjing nggih kenging sholat hajat, sholat istikharah niku. Dan terus donga-donga istikharah. Niki kenapa kok kita niki perlu untuk sholat istikharah? Keranten kita niki menungso, akal kita terbatas, manah kita ugi terbatas. Bahkan kadang-kadang kita sering tertipu oleh manah, oleh akal kita. Rumangsane secara sepintas perkawis niku pun perkawis ingkang sae. Sepintas manah kita mantep dateng perkawis niku. Tetapi ternyata manah itu yang tanpa lagu molak-malik. Sak makin mantep, 2 hari lagi bimbang. Mantur wonten mantep malih, bimbang malih. Nah, ini manah ngoten niku. Hari ini kita boleh mantep, tapi makin enten pilihan malih, bingung malih. Sehingga perlu kita niki istikharah. Bahkan Kiai kula, Kiai Abdul Aziz itu sanjang bilih sebaiknya istikharah niku tiap tiap hari, tiap enjing. Nalikane salat isyraq kita niki salat hajat, salat istikharah. Iku supados perkawis kita hari itu ditentukan kebaikannya oleh Allah. Barangkali termaktub zaman azali rumiyin kita niki perkawis kita hari itu mungkin perkawis kita boten sae, tetapi asbab penyuwunan donga kita dateng Gusti Allah melalui sholat istikharah, maka Gusti Allah mentakdirkan takdir yang lain. Kuasanipun Gusti Allah kados ngoten niku gitu. Maka dianjurkan kita untuk melakukan sholat istikharah setidaknya tiap hari. Misalipun kita boten sempat sholat istikharah, mendinten sasampunipun sholat subuh kita niki ndonga, Allahumma ighfirli wakhtarli, Allahumma ighfirli wakhtarli, Allahumma ighfirli wakhtarli. Ya Allah, kula nyuwun panjenengan paringi pilihan ingkang sae. Ya Allah, kula nyuwun panjenengan paringi pilihan, panjenengan ingkang menentukan pilihan kula. Nek pun dipun tentuaken kaliyan Gusti Allah pun sae segala-galanya. Kita sholat istikharah sebelum merencanakan untuk melakukan safar, sae nopo boten, enten barokah nopo boten, enten kebaikan nopo boten. Nah, makin sholat istikharah. Nggih, namine istikharah niku boten perlu kudu mimpi. Aku istikharah tapi kok gak iso turu ya gak mimpi aku. Boten ngoten. Istikharah niku tidak harus ada mimpi. Mimpi sak sampun istikharah niku merupakan fadl saking Gusti Allah mawon. Yang penting pundi manah kita ingkang mantep. Pun manah ingkang mantep sak sampunipun salat istikharah niku namine firasat. Ilham saking Gusti Allah. Mantepipun manah kepada A atau B, kepada perkawis A atau perkawis B, mana yang mantep dan kemantepan itu sesudah istikharah, maka itu merupakan pilihan firasat ilham saking Gusti Allah. Umpama ana ngimpine niku merupakan fadl tersendiri, fadilah piyambak saking Gusti Allah kepada orang-orang khusus. Kadang-kadang kita dipun sepah ngeten iki iso sok lali, mimpi apa memang ya yo. Kadang-kadang wonten niku pun kesupet, mimpine apik tapi sok lali tenggar-tenggar mimpi apa memang ya. Kata kok apik gitu, tapi kok mimpi apa? Nah, ini usia pun anu batas kadang-kadang ngoten niku, walaupun kadang-kadang seiring bertambahnya usia, semakin lanjutnya usia, kadang-kadang Gusti Allah memberikan ilham yang luar biasa yang mawon. Sak samunipun memantapkan keputusan untuk melakukan safar, mantep. Mantep pun wis, aku tak ziarah, aku tak rono, tak nang Surabaya, tak nang luar Jawa, tak kesah ngeten pun mantep. Nah, maka tahap selanjutnya adalah nalikane wekdal badhe kesah, hari di mana dia keluar dari pintunya, sebelum medal saking griyane melakukan satu sholat sing namine sholat safar, melakukan sholat yang namanya sholat safar, sunat safar, Allahu Akbar lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Itu salah satu daripada adab-adab kados ngoten niku. Menawi kita niki lelampahan kesah utawi lelampahan pendamelan lingkuni dengan mengikuti tahapan-tahapan sunnahipun Gusti Rasul utawi tahapan-tahapan yang dianjurkan para ulama salafus soleh, maka insya Allah nopo ingkang kita lampahi ada barokah, ada inayah, pertolongan saking Gusti Allah. Itu sudah pasti seperti itu. Bahkan kita melampahi dengan tahapan-tahapan adab-adab yang telah ditulis oleh para ulama dalam kitab-kitab atau kitab Ihya. Pun nek manut nopo ingkang dipun pengendikaken kalian para ulama, disitulah Allah memberikan keselamatan. Wallahu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi kutubihi wa bi sanadihi bid dharaini, amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, lan ngendika sinten Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, innahu la ya'asibu, innahu sesungguhnya kelakuan, la asu ora bakal kepegot, min rauhillahi saking kerahmatane Gusti Allah, sapa illal qaum ami kaum al kafiruna kang padha kafir kabeh. Yauma tabyadu ing dalam dina dadi putih apa wujuhun pira-pira wajah, wa taswadu lan dadi ireng apa wujuhun pira-pira wajah. Inna rabbaka sesungguhnya Pangeran sira iku lasari'ul iqabi yektine zat kang enggal-enggalan oleh nyiksone, oleh membalesi. Wa innahu lan sesungguhnya rabbaka iku la ghafurur rahim, la ghafurun yekti zat kang akeh ngapurane, rahimun tur kang welas asih. Innal abrara, wa qala ngendika sapa Allah Ta'ala, innal abrara sesungguhnya pira-pira kang bagus, pira-pira kang agawe kebagusan iku lafi naimin yakti ing dalam swarga an-naim. Wa innal fujjara lan sesungguhnya pira-pira kang lacut iku lafi jahimin yakti ing dalam neraka jahim. Wa qala ngendika sapa Allah Ta'ala, sapa Allah Ta'ala, fa amma man anapun utawi wong sakulan kang abot apa mawazinu pira-pira timbangan iman, fahuwa mongko utawi man iku fi isyatin ing dalam penguripan radiyatin kang den ridhoni. Wa amma man lan anapun utawi wong khaffat kang dadi enteng apa mawazinu pira-pira timbangan iman, fa ummuhu mongko utawi panggonan tumujune man, fa ummuhu mongko utawi panggonane tumujune man iku hawiyatun neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, wa ma lan utawi apa iku adraka nemu ka ing sira ma ing apa hiya utawi hawiyah, utawi hawiyah iku narun geni hamiyatun kang banget panase. Wal ayat utawi pira-pira ayat fi hadzal makna ing dalem iki kelam makna iku kasiratun kang akeh. Fayastamiru moko dadi kumpul apa al khaufu wedi marang Gusti Allah, warja lan pengarep-ngarep marang Gusti Allah, fi ayataini ing dalam rong ayat makrunataini kang den barengaken karuni. Au ayatin utawa pira-pira ayat, au ayatin utawa sak ayat. Iki membahas tentang keseimbangan antara kita niki gadai sifat khauf ajrih dateng Gusti Allah, ugi sifat mengharap-harapkan dateng Gusti Allah, kerompatan Gusti Allah sing namine ar-roja. Iki khauf niku ajrih. Menawi ajrih dateng perkawis-perkawis duniawiyah, wedi nek dalu ana maling, wedi dirampok di dalan, wedi enten binatang-binatang buas, ajrih dateng setunggal menungso, niku sifat. Sifatnya manusia memang seperti itu. Tetapi menawi khauf ajrih dateng Gusti Allah itu bukan lagi sifat, tapi makom, derajat yang dipun paringaken Gusti Allah dateng manungsa sing pun pilih kalian Gusti Allah. Ranten senaoso tiyang niku gadah sifat ajrih dateng makhluk, belum tentu gadah sifat ajrih dateng Gusti Allah. Kadang-kadang ngoten niku. Maka ajrih dateng menungso, dateng makhluk niku sifat. Pun sifat kapare menungso ngoten niku pancene. Enten malih ajrih dateng Gusti Allah. Maka itu bukan lagi wilayah sifat, tapi wilayah makom. Nek makom niku derajat, derajat mana, nopo niku, derajat mana yang menentukan kita niki celak nopo mboten celak kalian Gusti Allah. Nek kita niki sholat Jumat berangkat isuk-isukan keranten ajrih dateng kemurkaan Gusti Allah menawi kita mboten sholat Jumat, maka itu namanya makom. Itu namanya makom, satu derajat rohaniah yang dipun paringaken kalian Gusti Allah. Dan itu tidak semua orang mendapatkan seperti itu. Sami kalian ar-roja, pengarep-ngarep. Enten nek pengarep-ngarep dateng makhluk, ngarep-ngarep dateng menungso, dateng rencang, dateng lintiang itu, mengharapkan bantuan teman, ngarep-ngarep bantuan konco. Iki namanya sifat. Ingin menungso, kita nggih ngoten iku. Mempunyai sifat wedi dateng tiyang itu, mempunyai sifat ngarep-ngarep peparingipun tiyang itu. Niku pun sifat ajaripun menungso. Tetapi nek kita niki ngarep-ngarep dateng kerahmatanipun Gusti Allah, ngarep-ngarep dateng peparingan kenikmatanipun Gusti Allah, niku namine makom. Nanti tidak semua orang mendapatkan derajat ingkang kados ngoten niku. Dia mungkin biasa meminta bantuan, mengharapkan bantuan, memohon bantuan kepada makhluk, tetapi tidak terbiasa sujud nyuwun peparing Gusti Allah, mboten biasa. Niku keranten iki makom. Tidak biasa tangannya teng dhuwur donga dateng Gusti Allah, mboten biasa ngoten niku. Tidak terbiasa sujud untuk nyuwun peparing Gusti Allah, mboten terbiasa. Napa biasa nih mengadongkan tangan nyuwun dateng makhluk. Keranten iku sifat. Nah, menawi kita niki kok pinaringan satu, napa niku, satu kemauan untuk mengharapkan hanya dateng Gusti Allah mawon, ngarep-ngarep ijabah saking Gusti Allah, ngarep-ngarep peparing saking Gusti Allah, maka itu namanya makom. Derajat kita ukurannya seperti itu. Nek kita niki kepingin ngukur standar kedekatan kita dateng Gusti Allah, caranya ngoten niku, antara lain ngoten niku. Seberapa jauh rasa takut kita dateng Gusti Allah dan seberapa jauh rasa ar-roja, harapan-harapan kita dateng Gusti Allah. Biasanya pun di dalam ayat-ayat Al-Quran itu beriringan antara ayat yang lafadznya menunjukkan arahan agar kita niki ajrih dateng Gusti Allah dan beriringan dengan lafadz yang menunjukkan kita niki diharuskan mengharapkan, ngarep-ngarep kesaenan saking Gusti Allah. Kadang-kadang ada ayat yang terpisah, ayat yang di sana menunjukkan ancaman, ancaman kepada manusia atas kemurkaan Gusti Allah. Tapi di surat yang lain, dalam juz lain, ini ada ayat yang menunjukkan kita niki diperintahkan hanya mengharap dateng. Gusti Allah. Innahu la ya'asu min rauhillah illal qaumul kafirun. Di sisi lain, Gusti Allah memberikan ancaman bagi orang-orang yang putus harapan dateng Gusti Allah. Ancamannya tegas, hanyalah orang-orang kafir. Utawi yang Islam, tapi nggak ada sifat kados ini, sifat-sifatnya orang kafir. Sinten iku? Orang-orang yang tidak mengharapkan kepada Allah, tidak mengharap kerahmatan Gusti Allah, tidak mengharap ijabah saking Gusti Allah, tidak mengharapkan doanya dipun ijabahi kalian Gusti Allah. Niku. Rauhillah niku kerahmatan saking Gusti Allah. Di mana dengan kerahmatan niku wau Gusti Allah memberikan sumber penghidupan dateng menungso. Maka yang tidak pernah mengenal kerahmatan Allah adalah orang-orang kafir. Walaupun dia orang beriman tapi tidak mengenal harapan kepada Allah, namanya orang beriman tapi menggadai sifat-sifat yang kafir. Gusti Allah pun memberikan keputusan kados ngoten niku. Maka kita dianjurkan mempunyai arroja, mengharap-harap saestu dateng Gusti Allah. Mantun sholat, salam-salam, kita puji syukur dateng Gusti Allah, muga-muga salatku dipun trami kalian Gusti Allah. Nah, niku. Lajeng terus kita masih istighfar. Istighfar napa niku? Mbok menawa salatku mau keteteran, mugi-mugi dipun paringi maghfirah saking Gusti Allah. Niku. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Niki ancaman yang napa niku sebelumnya disertai dengan harapan. Bila Gusti Allah menumpahkan kerahmatan dateng menungso niki semuanya lengkap 100% dipun tumpahkan kepada orang-orang yang beriman mangkin benjang teng dinten kiamat, hari akhirat. Taswaddu wujuh, tabyaddu wujuh, hari di mana Allah menumpahkan kasih sayangnya kepada orang-orang yang memang mempunyai hak untuk mendapatkan kasih sayang, mendapatkan kegembiraan, kebahagiaan, kesuksesan saking Gusti Allah, mendapatkan nur cahaya saking Gusti Allah. Sebaliknya, pada hari yang sama Allah memberikan ancaman, memberikan kemurkaan kepada satu golongan orang-orang yang ketika hidup di dunia bukan ahli ketaatan, tidak berhak untuk mendapatkan pertolongan saking kehormatan saking Gusti Allah. Siapa itu? Orang-orang yang ahlul batil di dunia, di mana ditandai dengan wajahnya itu diberi noda hitam, hitam legam wajahnya, menunjukkan dia orang yang dimurkai Gusti Allah. Sebagian ulama ahli tafsir memaknai ayat ini dengan dohirnya, maksudnya pripun? Memang betul, mangkin teng mahsyar, teng hari kiamat, teng hari akhirat, ada orang-orang yang wajahnya betul-betul putih bersinar, betul-betul putih bersinar. Wa imma karena ketaatan selama teng urip teng alam dunya, wa imma ketakwaan, wa imma niku salah satu tondo beli niki ahli wudu, ahli sholat, ahli jamaah, di mana tangannya, wajahnya bersinar, akan selalu wudu dengan sempurna, basuh wajah, tangannya pun bersinar, nalikan wudu membasuh tangan, kemudian kakinya juga bersinar, nalikan wudu basuh kakinya, basuh sikilipun, wajahnya secara boleh memang betul-betul bersinar seperti itu. Wa taswaddu wujuh, dan enten malih satu kaum yang betul-betul menghitam wajahnya, menunjukkan boten nate wudu, boten nate damel sujud, boten nate damel sholat, betul-betul hitam. Sebagian ulama saja ini bahasa majas. Tabyaddu wujuh bukan kok terus wajah putih, ngoten boten. Tetapi sebagai suatu isyarah bila nanti teng alam akhirat ada orang-orang yang mendapatkan kemuliaan saking Gusti Allah, mendapatkan kabegjan saking Gusti Allah, mendapatkan kehormatan saking Gusti Allah, mendapatkan kebahagiaan, kabegjan, kesenangan, kemuliaan saking Gusti Allah, kemudian diungkapkan dengan kalimat tabyaddu wujuhun, wajahnya bersinar putih. Nah, padahal boten kok bersinar putih, boten boten. Menunjukkan bilih pun dimuliakan oleh Gusti Allah. Walaupun wajahnya hitam sekalipun, keranten pun dipilih mendapatkan kemuliaan saking Gusti Allah, maka wajahnya menjadi wajah yang bersinar mulia. Bukan kok terus tiba-tiba berubah jadi putih, boten boten. Termasuk atas wujud. Ada orang-orang yang wajahnya menghitam, bukan kok terus rai jadi ireng, boten boten. Menunjukkan bilih kemurkaan Gusti Allah seakan-akan seluruhnya tertimpa dateng tiyang niku wau. Maka wajahnya menghitam sebagai isaroh bilih ini wajah-wajah orang yang ahli batil, wajah-wajah yang orang yang susah, wajah-wajah orang yang menderita, wajah-wajah orang yang penuh dengan penyesalan. Lek ireng sih boten, tapi diisyaratkan dengan kalimat seperti itu. Sebagian ulama misalnya ini dohirnya memang seperti itu, nanti maknanya ya seperti itu. Memang ya wajahnya hitam saestu, memang ya putih saestu. Inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu ghafurur rahim. Di ayat di mana rangkaian kalimat yang pertama menunjukkan diri Gusti Allah itu dengan kemurkaannya bisa mempercepat balasan dateng menungso, dateng makhluk kapanpun Allah kehendaki. Tidak harus di akhirat, tidak harus di akhirat. Terus yang namanya siksa itu berdasarkan lasari'ul iqab tidak harus sebenjang tengah alam akhirat, boten, di dunia pun bisa saja enten semacam siksa, enten semacam mukodimahnya azab, dipun pinaringan azab teng alam dunia sebagai isyarat bahwa binjang tengah alam akhirat akan mendapatkan azab yang lebih pedih daripada azab yang sekarang ini. Enten sakmali saja lasari'ul iqab, Gusti Allah itu mempunyai satu sunnah, satu sunnatullah yang menika akan menunjukkan tanda-tanda kemurkaan walaupun masih di alam dunia, menungso masih di alam dunia, Gusti Allah menunjukkan tanda-tanda kemurkaan. Bukan siksa, bukan. Menawi al-iqab siksa binjang ke alam akhirat. Gusti Allah menunjukkan tanda-tanda kemurkaan. Dateng kaum Nabi Soleh, dateng kaum Nabi Hud, dateng kaum Nabi Nuh, dateng kaum Nabi Musa, orang-orang Fir'aun dan seterusnya. Itu bukan siksa, tapi Allah menunjukkan kemurkaannya. Dirupakan nopo bencana, ngeten ngeten. Itu bukan siksa, itu menunjukkan kemurkaan, peringatan sekaligus kemurkaan. Wa inna la ghafurur rahim. Gusti Allah Maha Ghafur Rahim, zat kang akeh ngapurane, zat kang akeh memberikan kasih sayangnya. Niku Gusti Allah menunjukkan bilih banyak-banyak memberikan ampunan kepada manusia-manusia yang hidup di dunia, Rahimun ugi memberikan kerahmatan binjang teng alam akhirat. Sami kalian lafat-lafat yang pertama wau, ugi para ulama itu saja pilih amalan-amalan kita teng alam dunia, amalan-amalan kesaenan kadang-kadang berupa balasan yang es di dunia walaupun berupa mukadimah. Kita mantun maos Yasin, mantun maos Waqiah, dilalah angsal rezeki, dilalah masalah pun selesai, Allah selesaikan masalahnya, mantun maos surat Yasin. Itu namanya balasan saking Gusti Allah, pendahuluan daripada balasan binjang tengah alam akhirat. Milo enten tertib namanya fadilah. Fadilahnya suatu amalan itu mantun sholat duha, dilalah kok paring pinaringan rezeki saking Gusti Allah. Niku fadilah pun sholat duha. Adapun ganjaran di binjang tengah alam akhirat. Mantun maos surat Waqiah. Lalu terus izin angsal rezeki saking Gusti Allah min haitsu la yahtasib, dari arah yang tidak disangka. Iku namanya fadilah. Fadilah pun kita maos surat Waqiah. Adapun ganjaran pun binjang ke dalam akhirat. Ternyata namanya as-sawab, namanya ganjaran tidak diturunkan di dunia. Nawi dipun turunaken teng alam dunya boten sedeng dunya iki. Tidak akan muat dunia ini. Sinten tiange sing sak badonipun salat qobliyah subuh? Niku maos antara qobliyah subuh kalian qomat subuh ya, maos subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Diwaos ping 900. Dalam kitab Ihya juz tunggal enten keterangan jeneng tiyang sing maos subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah ping 900 sakmantunipun qobliyah subuh dijamin mendapatkan bondo dunya ingkang sak kathah-kathahe sampai omahe mboten sedeng-sedeng. Iku di dalam keterangan kados ngoten niku. Umpami kita niki maos lajeng terus mendapatkan fadilah, kok moro rezeki itu kan ini fadilah. Fadilah pun kita maos zikir ingkang kados ngoten niku. Adapun ganjaran benjang teng alam akhirat. Itu mboten saged ngukur pinten ganjaran pun, mboten semerap kita niki. Subhanallahnya mawon kita mau subhanallah dalam keadaan terkejut, kaget, subhanallah, kaget kita niki. Maka dirupakan pahalanya benjang teng alam akhirat berupa satu taman, satu pohon teng alam swarga, satu pohon wit-witan ageng saestu yang betul-betul rindang, di mana kita niki ngubengi wit-witan iku wau dengan naik kuda sing paling cepat jalannya tidak akan bisa mengitari sempurna walaupun sudah melakukan perjalanan 500 tahun. Subhanallah ping setunggal dalam keadaan gak sengaja. Lah, napa malih matur salat ping 33. Iki nek umpami dipun rupakaken teng alam dunya mboten kira nutup dunya niki. Kula namini fadilah. Mugi kita kesal fadilah, pengaosan-pengaosan kita niki, jamiah-jamiah kepala kita kesal fadilah saking Gusti Allah. Wallahu a'lam. Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق اهلنا وقربنا لنا في ديننا يا ارحم الراحمين. رب وفقنا وفق لما ترضى فعلا كرما، وارزقنا كل حلالا دائما، واخلا اتقياء علماء، واخلا اتقياء علماء، واخلا اتقياء علماء، يا ارحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحه. ربي فانفعنا.